Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin amma ba'du. Hadratal muhtaramin para masyayikh para kiai wabil khusus Romo Yaya Bidi ingkang estu kula takzimi. Takmir masjid Mbah Mudin, Mbah Kaum soho para pejabat ingkang sampun kersa rawuh dalam semua tingkatannya yang saya hormati, panitia pengajian yang saya banggakan, Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat, jamaah pengajian dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mapan wonten kampung apa kuwi? Bulurejo. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh dalu menika pikantuk berkah saking Maulid. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu rahimakumullah, salah satu berita yang paling viral hari ini adalah tentang penghinaan Presiden Prancis terhadap Islam, yang menyebut Islam itu adalah agama yang sedang krisis atau banyak masalah. Saya termasuk orang yang sangat vokal menentang dan mengecam pernyataan Presiden Prancis. Kenapa? Karena saya orang yang cinta dan dengan Islam dan cinta dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cinta kita kepada Nabi bukan karena pandangan mata, tetapi dari hati. Gus Miftah sering mengatakan, cinta yang berawal dari mata akan berakhir dengan air mata. Tetapi cinta yang berawal dari hati tidak akan pernah berakhir sampai mati. Kula tak takon, tresnane panjenengan kali Kanjeng Nabi niku mergo mata napa mergo ati? Apa mergo cangkem? Kowe nganggo masker wedi corona apa mergo merongos? Cinta kita berawal dari hati, bukan dari mata. Kalau Anda mengatakan cinta saya dengan Nabi berangkat dari mata, wallah Anda ngapusi. Soale napa? Matamu ra tau ndelok Kanjeng Nabi. Tetapi cinta itu berawal dari hati. Kalau cinta berawal dari hati, tidak akan pernah berakhir sampai mati. Kenapa? Mergo seneng. Songko hati. Tapi kalau cinta berangkat dari mata, kula mesti loro hati karo panitia. Tak delok dhuwur meja ora ana wedange. Kan loro hati aku. Maka Ibu Bapak rahimakumullah, akan kita lihat bagaimana kita mensikapi orang yang menghina Nabi. Mumpung niki tasih anget kula aturke. Niki wingi saya minta kepada presiden untuk mengecam Presiden Prancis. 3 hari setelah saya posting di Instagram, akhirnya Pak Jokowi mengecam Presiden Prancis. Ana wong sing ngomong kula, "Kok Gus Miftah emosional?" Oh, aku emosi. Kalau hari ini ada orang sok bijak mengatakan begini, "Ala rasa emosi wong Kanjeng Nabi pemaaf kok. Masa kita enggak ikut-ikutan menjadi orang pemaaf?" Kula jawab, "Aku duduk Kanjeng Nabi." Bedane napa Gus Miftah karo Kanjeng Nabi? Bedane baina sama wa sumur sat. Beda banget. Lah Kanjeng Nabi niku mesti bener, kula oke salah. Mila lah ana wong ngomong ngaten kula ora trima, Pak. Ana kiai difitnah karo wong. Aku dadi kiai dimusuhi wong biasa lah. Wong nabi ya dimusuhi ya. Kuwi cangkem basa. Salahe teng pundi? Lah Kanjeng Nabi niku dimusuhi, sing musuhi mesti salah, Kanjeng Nabi mesti bener. Lah jenengan kiai dimusuhi wong, sing musuhi iso bener, jenengan dadi kiai iso salah. Dadi lah Kanjeng Nabi niku dielek-elek wong, Kanjeng Nabi mesti bener, sing elek-elek mesti salah. Lah kula dielek-elek wong,
Sing ngelek-ngelek kula iso bener, kula iso salah. Jadi kita itu kalau membuat perumpamaan itu terlalu dhuwur le. Aku rapopo disengiti karo tanggaku, wong Kanjeng Nabi ya disengiti kok. Lah kowe iki sapa kok mau padak-padak ke karo Kanjeng Nabi? Wonge ya teko iki. Biasanya jilbab peping. Wong gawe perumpamaan kok kedhuwuren nil. Aku sengiti wong akeh ora apa-apa. Wong Kanjeng Nabi ya disengiti. Niku pernyataan yang salah. Kenapa kemudian saya keras terhadap penghina Nabi? Lamung wedange telat aku ora bakal nesu. Biasa telat. Wah, sing juga kene, sing anu muter. Gaya baru. Kaya ini viral gelasnya cewilik. Iya boleh. Oh, emblem. Lak nggonku kono sing dikai emblem biasanya wedhus arep dibeleh ya lho. Ah, diwene emblem. Kuwi yo biasa wae rasa. Lah sakmene mbiyane tak ombe apa tengku jugelangan piye iki? Ah, iki ra usah, iki gaweane Prancis balike wae. Gaweane Prancis ora usah, ora usah. Ya umbenen dhewe ya, Le ya. Insyaallah kula wingi pengajian wae dalu kula pengajian teng Malang. 25.000 jamaah. Sing nyuguh wedang tak kei minerale mulih wonge setruk. Kalau Kanjeng Nabi memang pemaaf. Manusia sempurna. Napa kok kula responsif? Soal maaf niku soal keri. Teori kula ngeten, mangrungokke. Berbuat baik kepada orang yang menghina kita itu tanda kita pemaaf. Tapi berbuat baik kepada orang yang menghina Nabi itu tanda pengecut. Eling-elingen bocah hadroh. Sesuk aku mlebu surga sing awal bocah hadroh. Dadi sesuk aku ning surga kelon karo bidadari awakmu hadroh wantok. Ele, cah cilik ngomong kelon kok tepuk tangan ki. Ketoke cah cilike sadar dadine mergo kelon, iya sadar iki. Wah. Ya sok muga-muga gedene salehah. Amin. Ora kaya awakmu, are mangkat hadroh sing ditonton gisel wae ngono. Gisel pemersatu bangsa. COVID-19. Shallu ala Nabi Muhammad. Sesuk saiki mesti mlebu surga. Ning cangkeme mampir neraka. Lah sowan nang cah cilik iki lho. Berbuat baik kepada orang yang menghina kita itu tanda kita pemaaf. Kula niku punya kebiasaan, Pak. Lah ana wong ra seneng kali kula. Menawi Idul Fitri niku wong niku sing kula kirimi parcel dhisik dhewe. Kula dikandani abah kula. Lah ana wong sing ra seneng karo awakmu, kek ana, tapi aja ngerti sing menehi awakmu. Kula niku lak Idul Kurban niku mbeleh sapi so 14 nganti 15. Kula dhewe kalih kanca-kanca kula niku dawa kurban niku. Wong sing ra seneng kalih kula niku tak wenehi dhisik dhewe. Tapi wong niku aja nganti ngerti sing menehi kula. Lah, berbuat baik kepada orang yang menghina kita itu tanda kita pemaaf. Tapi berbuat baik kepada orang yang menghina Nabi pengecut. Kenapa? Al-Qur'an jelas mengatakan innal ladzina yu'dzunallahu wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa'adda lahum adzaban muhina, kata Al-Qur'an.
Orang yang menghina Allah, menghina Rasulullah, apa kata Allah? La'anahumullah, dia akan dilaknat oleh Allah. Fid dunya wal akhirah, di dunia dan di akhirat. Mila kowe banser li, lak ana wong ana ngenyek aku cepecah garda macam-macam. Kowe ra nesu ra apa-apa. Tapi lak awakmu ngerti Kanjeng Nabi dinyek kowe meneng bosok utekmu tak kandhani. Ayo. Dadi lak mung kaya aku dinyek wong kowe meneng, alah ra masalah mung miftah, ora masalah. Tapi lak Kanjeng Nabi dinyek kita diam, nyuwun sewu, pengecut. Maka dari sekian kiai Nahdlatul Ulama sing paling galak kula. Akhirnya kemudian Nahdlatul Ulama memberikan kecaman melalui Sekjen PBNU Gus Helmi Faisal. Presiden akhirnya mengecam sebelumnya Menteri Agama. Soalnya nopo, niki berkaitan dengan kebanggaan kita dengan simbol Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lanjut dengan ngerti, niku lak kasusnya ngeten nggih. Senajan ton jenengan wong desa minimal enggak ketinggalan zaman lah. Niki senajan ton desa lak minimal duwe Instagram, ya ta? Kowe duwe Instagram le? Rasa gaya, followernya loro yang gaya. Semeneng aku. Lah jenengan tak kandhani, sesuk niku nek sak dereke kula teruske selingan nih. Ning surga niku sesuk ana nggon sing paling nyenengke namine Darul Faroh. Napa? Darul Faroh. Darul Faroh niku surga sing paling nyenengke. Dadi ana panggonan ning jero surga sing paling nyenengke namine Darul Faroh. Lah ternyata syarat mlebu Darul Faroh niku mung siji. Nyenengke bocah cilik. Nyenengke bocah cilik. Dadi kula niku lek ana bocah ngaji diniyah, nyuwun sewu nggih. Jenengan lek ngaku NU to? Lek jenengan ngaku NU, jenengan gawe acara ngaji teng mriki kagem bocah cilik, tolong jangan dikasih nama TPA. Tapi supaya dikasih nama madrasah diniyah. Soalnya napa madrasah diniyah niku tinggalane kiai-kiai jaman biyen. Lan jenengan derek Kiai Zabidi nyuwun sewu, jangan menggunakan nama TPA, tapi gunakanlah nama madrasah diniyah. TPA men kanca-kanca Muhammadiyah sing nganggo wong NU madrasah diniyah. Lucune sakniki wong NU malah seneng nganggo jenenge Muhammadiyah. Kuwi rungokno kupingmu, rungokno. Dadi aja nganggo dengan TPA, TPA men kanca-kanca Muhammadiyah. Ya minimal PSKE, PKS niku biasane TPA. Lah awake dhewe wong NU nganggo jeneng NU, namine madrasah diniyah. Dadi ning jero surga niku ana panggonan namine Darul Faroh. Syarate mung siji, nyenengke bocah-bocah cilik ngoten iki. Mila jenengan kok ana bocah ngaji teng mriki teng diniyah nembe ngaji Iqra napa turutan, tukoke jajan niku wasilah jenengan bakal mlebu teng Darul Faroh. Nyenengke bocah cilik. Mila bocah cilik niku kudu disenengke, soalnya napa pas gawe cah cilik ya seneng. Ngono lah. Gemes aku. Ah, ngene iki ya lucu iki. Ha ta? Sirahe karo kopine gedhe ndase niki ya lucu iki. Ya. Mwah, ya, Jan. Josi. Calon kiai. Amin. Calon copet. Ora. Ini sayang. Shh. Nih. Hey. Ora. Malah medeni matamu, malah medeni. Shalawat ala Nabi Muhammad. Cerita teng Prancis niku lak ngeten. Dadi ana majalah namine Herbo. Herbo apa Hebrol apa Herpo niku. Niku nggawe gambar karikatur Kanjeng Nabi. Dadi Nabi Muhammad niku digawe karikatur gambare nyuwun sewu. Elek nganggo banget. Napa jenengan trimo? Padahal Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu, wa kana sallallahu alaihi wasallam akmalan nasi kholqon wa khulukon. Kanjeng Nabi niku sempurna-sempurnane menungso baik penciptaan dan akhlaknya.
baik fisiknya, jasadnya, dan akhlaknya. Orang-orang yang ngalahi Kanjeng Nabi. Kok digambar kalau majalah Herbo niku karikatur elek ngenyek Kanjeng Nabi. Napa jenengan trimo? Kula ora trimo. Jangankan kok Kanjeng Nabi. Lah wong umate Kanjeng Nabi yang gantengnya kaya ngene lho. Masuk kok pada kok tas cilik ilang. Oh, entuk Pokari ndelik. Jan, calon cewek matre iki. Tarik sis. Loh, tas cilik. Ya Allah. Wis kadung Pokari tak weneh iki. Dhuwur panggung rono kipas angin nih. Durep ke pak, kipasakan mungkin pajangan tok gitu biaya. Gitu. Wong kudanan. Jadi wong-wong ini ku lucu, jadi ini pengajian gue liat rahmatnya Gusti Allah, begitu pengajian kudanan kok ndelik, salah. Wong udan ini rahmatnya Gusti Allah. Mereka lanjut dengan pengajian gue liat rahmat wancine udan kudune orang ndelik ditadai cangkeme. Ah, men rahmatnya melebu cangkem. Ono rahmat malah melayu. Itu kau meneh. Jadi nyuwun sewu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam akmalan nasi. Menungso sing paling sempurna. Sak sempurna-sempurnane umate Gusti Allah niku, ciptaane Gusti Allah niku Nabi Muhammad. Santri kula takon ngeten. Bah, menawi Kanjeng Nabi Muhammad kali Nabi Yusuf niku ganteng pundi? Kenapa yang di kalau Muhammad itu dikatakan sebagai akmalan nasi, menungso yang paling sempurna, tapi kok diceritakan Nabi yang paling tampan itu Nabi Yusuf? Sak janjane luwe ganteng Nabi Yusuf apa Nabi Muhammad? Tawene gambaran. Kenapa dikatakan Nabi yang paling tampan itu Nabi Yusuf? Karena ketampanan Nabi Yusuf bisa digambarkan, sementara ketampanan Kanjeng Nabi raiso digambarke. Nabi Yusuf niku gantengnya namung seprapate Kanjeng Nabi. Orang apa-apane kali Kanjeng Nabi Muhammad. Kenapa dia dikatakan Nabi yang paling tampan? Mergo sak ganteng-gantengnya Nabi Yusuf niku iso digambarke. Oh, gantengnya kaya ngene umpamane. Iso digambarke. Nabi Muhammad tidak bisa digambarkan. Ketampanannya tidak bisa dilukiskan. Maka ketika ada orang membuat karikatur Kanjeng Nabi, jelas itu penghinaan. Kenapa enggak kita maafkan, Gus? Soal memaafkan masalah keri, tapi dia harus kita nista. Dia harus kita kecam. Wong kono orang jaluk maaf kok dimaafke. Kan presidennya orang jaluk maaf. Sing jenenge maafke lah dhek njaluk ngapura ya tak maafke, tapi sampai hari ini belum ada permintaan maaf. Akhirnya nyuwun sewu, ana guru teng Perancis nggawa karikature Kanjeng Nabi dipamerke ning ngarep kelas, ana bocah muslim umur 18 tahun, orang Perancis keturunan Afrika. Wong niki dipenggal kepalanya mati. Nyuwun sewu, saya tidak membenarkan pemenggalan kepalanya, tapi saya bisa memahami kenapa itu terjadi. Lah gara-gara gurune niku dipenggal gulune, dibacok nganti tugel gulune mati, bocah niki ditembak kali tentara Prancis. Kemudian muncullah pernyataan dari presiden Prancis yang namanya Emmanuel Macron. Macron. Emmanuel Macron. Akhirnya apa? Dia mengeluarkan statement bahwa kejadian pemenggalan kepala seorang guru yang dilakukan seorang muslim menunjukkan bahwa agama Islam sedang krisis. Ini kan mboten fair. Tidak fairnya di mana? Kudune pemenggalan kepala memang tidak boleh dilakukan, tetapi yang dilakukan dengan menistakan Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu, miturut kula hukumane luwih abot tinimbang pemenggalan kepala itu. Kudune lak ngoten. Soalnya apa? Apapun itu Kanjeng Nabi Sayyidil Awwalina wal Akhirin, Imamul Anbiya wal Mursalin. Maka Rasulullah mengatakan, tidak sempurna iman seseorang
Seseorang tidak dikatakan beriman sehingga mencintai aku, kata Rasulullah, melebihi cintanya kepada dirinya, cintanya kepada orang tuanya, cintanya kepada anak-anaknya. Mila bojo kula kula takoni. Bojo kula takon kali kula, "Abah, lebih cinta kepada saya istrimu atau kepada nabimu?" Kula jawab, "Nabi." Soale napa? Nabi mesti nyelametke bojo nyok-nyok jengkelke. Nggih napa mboten, Pak? Delok wae. Wong lanang iku kudu hati-hati karo wong wedok. Wong wedok niku lak dilarani ora tau lali, tapi lak nglarani mesti lali. Kuwi wong wedok. Perempuan itu kalau dilukai tidak pernah lupa. Tapi kalau melukai tidak pernah ingat. Kuwi wong wedok. Mila wong wedok niku ahli sejarah. Dadi jenengan duwe salah pisan karo bojomu, Pak, sak modare kelingan. Wong wedok dilawan. Bojo niku sing paling sabar, hanya istri di sinetron Indosiar. Kenapa istri di sinetron Indosiar itu sabar? Karena dibayar. Mila bapak-bapak mulur jo pengen bojone sabar, gampang, bayar. Itu karo awakmu, bojone dibayar malah disusui, malah kaya lonte sarkem. Kok disusui ke piye ta iki? Ya Allah. Wih rasang buka-buka sarung, manukmu cilik. Arepe mandap, nggih mriko mandap. Ya kono ge wis. Ayo kipli-kipli mudun kipli mudun. Pokoke caci iki bebas ndur panggung, oleh playon ya oleh, caci le kok. Kan caci niku durung ndedosa. Momo mara mriki ngidoni kula ya ora apa-apa, caci le kok. Ora apa-apa. Tapi lek sing ngidoni takmir ya gebuk cangkeme ya ta. Beda urusane. Ini karena kalungan. Oh, ya, tanggoku dikira ya kalungan. Ya ora beda kok ya iki wisudawan. Semoga-moga dadi kiai kabeh. Amin. Ora ana wong ki raso ngira le. Mila teng pondok kula niku tak tulisi napa? Jalma tan kena kinira. Jalma tan kena kinira niku lak saking ayat kulillahumma malikal mulki tuktil mulka mangtasa. Lak Gusti Allah niku ngersake. Wis to, bocah-bocah niki ora ana sing ngira sesuk lak gedene dadi apa? Enten mawon potensine. Mila awakmu dadi santri kaya santri apa kuwi freelance. Kowe sok dadi apa le? Gagah, santri ki gagah. Santri sok dadi presiden. Gus Dur. Santri dadi wakil presiden. Jaluk napa wedang, nggo? Oh, salaman ra ngomong. Monggo lenggah. Ning yo kabar rasa salaman kan sudah pengajian. Lho kok minggat? Lenggah mriki lho, Pak. Santri iso dadi gubernur. Khofifah. Santri iso dadi menteri, kathah. Santri wakil gubernur, Gus Yasin. Santri dadi ketua umum PBNU, Pak Said. Arep njaluk napa jeneng? Santri dadi kiai viral. Nggih, betul. Wis ana-ana wae le wae. Santri dadi penabuh hadroh, iki ana insyaallah. Kopiae NU. Oh, tak dongake mlebu surga. Kopiae, kopi. Kula niku sepakat nggih, NU ning kopiah rapopo, NU ning baju rapopo, NU ning kaos rapopo. Tapi kok kula mboten setuju nggih, tulisan NU dekeke sarung. Kula ora setuju kula. Dadi tulisan NU kayake blangkon kaya kula niki. Niki lah NU niki. Ah niki. Niki lah NU. Blangkon kula niku kathah, tapi saben kula syuting teng Trans 7 acara isuk Hasanah niku kali teng Inews TV setiap Jumat malam niku. Sing kula nggo niki NU. Supaya wong iki ngerti kula cinta karo NU. Dekeke blangkon ora apa-apa. Dekeke masker tulisi NU ora apa-apa.
baju tulisi NU ora apa-apa, kaos NU ora apa-apa, topi NU ora apa-apa, kopiah NU ora apa-apa. Tapi kula ora setuju lak tulisan NU dekeke ning sarung. Jenengan mang bayangke lak jenengan iku mulyake NU. NU ne mok tulis ning sarung, bahasa Arab Nahdlatul Ulama. Gambare komplit. Ning sarung. Kowe mlebu WC ngising. Tulisan NU kon nonton kowe ngising. Kowe nguyuh. Nonton tititmu nguyuh. Ketoke sarunge NU nguyuh ora cewok. Kuwi lak berarti nyuwun se ora menghargai NU to, Pak. Jenengan kelon karo bojone sarunge NU. Dibuka bojone ketok gambar bumi jagat. Ya Allah. Jilbab kudung digambari NU ora apa-apa. Tapi kula ora setuju, lak sarung digambari NU. Dadi kanca-kanca sing bakul sarung, please deh. Jangan kamu nistakan NU dengan menulis tulisan dan gambar NU di sarung. Nyuwun sewu. Kula beberapa kali dimintain pendapat, aku ora setuju. Apa meneh wong sakniki niku sembrono, Pak. Lebih dari NU. Kaos tulisannya La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Konsekuensinya apa? Jenengan mlebu toilet niku lak kudu dicopot, Pak. Nguyuh kudu dicopot le. Saniki tulisannya La ilaha illallah nguyuh ning isa rambutan. Iku piye ta niku? Kula ra kula niku nyuwun sewu. Kok Gus Mita jarang pakai kaos La ilah. Ora kok aku sentimen, aku khawatir ora iso njogo kesuciane la ilaha illallah. Ngono lho. Cinta tuh enggak harus ditampak-tampakkan kok dari dalam hati kok. Ya biasa-biasa wae ngoten lho. Jenengan gawe undangan mantenan niko, ora usah tulisi ayat. Sok-sokan tulisi wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan. Jajal. Padahal fungsi undangan niku napa? Mung tanggal, hari, jam. Ora usah mau tulisi ayat. Apa rumangsane lah gawe undangan tulisane ayat ketok islami. Ora niku malah ngenyek Al-Qur'an. Nyatane bar dibuka, acara rampung undangane di gua. Berarti sing mau gua mboten namung undangan tapi termasuk ayat Qur'an. Gua yane wa min ayat. Mbok ora usah tulisi mawon tanggal, jam, hari. Tulisi ngisore mohon 200.000 rampung to. Gayane mohon doa restu. Diwenehi restu ora nyumbang awakmu ya merengut. Bener ali, terus langgeng undangan rasa ngono kuwi biasa wae. Tolong hadirnya, jangan lupa 200.000 rampung wes. Nelak kelas uang bulur jo, yo rawarong atau sewu. Uang nyumbang saya ketewu sesuatu orang masa. Angan teni terter. Iya apa? Tonggo mungkin lah nyumbang ikhlas napa mboten? Orang ikhlas. Uang nyatane ngarep-ngarep kok. Wis nyumbang 50.000 ndelah keliwatan tadi teri. Halah lak bengok seminggu ra mingkem cangkeme. Wonge ya teko iki. Biasane jilbabe ireng. Sing jilbabe pink insyaallah, nggih. Luweh parah. Nyumbang 50.000 balene napa? Sego sak besek, ayam separo. Endok telu, sayur krecek, sayur tempe ditutup kerupuk telu, ora. Ya ora mutu. Lah bojoku lo tak kandhani. Lah tanggomu ewoh, kowe diteri rasa mok sumbang. Tapi lah tanggomu ewoh, kowe ora diteri sumbangan. Lah kok ngoten, Mbah? Kok beda karo liyane? Beda. Lah tanggomu ewoh, kowe diteri, berarti wonge sugih. Buktine apa? Kuat ater-ater. Nah, lah tonggomu ewoh, kowe ora diteri sumbangan, berarti kere. Buktine apa? Ora kuat ater, ater. Sangel angel. Angel temen tuturanmu. Engko awakmu nyumbang, delala sesuk gantian ewoh sing nyumbang ora disumbang. Kira-kira gresula napa mboten? Gresula. Mbok tenan. Sekaliwat lawuh tempe ndasku mumet endasmu piyes ngono kuwi. Mung gara-gara duit 50.000. Mila bojo kula tak kandhani. Bojo tanggomu ewoh, kowe ra diteri sumbangan. Tanggomu ewoh, kowe diteri rasa mok sumbang. Oh gagah.
Wong Bulurjo ra iso, tanggane Slametan ra diundang. Halah, wis sebulan neng-nengan. Sangel kok. Ketemu ning dalan setan, demit gara-gara Slametan siji dadi setan, siji dadi demit. Mbok diconto, Abu Nawas nika tanggane Slametan ra diundang. Abu Nawas ra nesu, Pak. Begitu tanggane Slametan nembe ndonga, Abu Nawas metu nggawa serban joget ning ngarepe omah sing Slametan. Akhirnya apa? Bleduke mlebu omah kabeh ngotori panganan. Tuan rumahe nesu, Abu Nawas digoleki. "He Abu Nawas, kowe iki wong tuwa apa cah cilik?" "Lah miturut jenengan, ya wong tuwa." "Napa jawaban Abu Nawas?" "Lah wong tuwa ngopo ora mau undang Slametan." Abu Nawas kok dilawan. Kaya udan. Begitu udan, Abu Nawas melayu, dilokke. "Abu Nawas, jarene udan ki rahmate Gusti Allah, kok kowe melayu?" "Lah ya ora apa-apa, daripada kowe tak ngerti udan rahmate Gusti Allah malah mau idak-idak." "Ya Abu Nawas. Dadi sing ora melayu malah ngidak-ngidak rahmat." Jadi Bapak Ibu ngaten, niku critane niku wau. Dipenggal kepalanya, akhirnya mercon Presiden Macron itu menistakan agama Islam. Orang-orang yang menistakan agama niku nyuwun sewu mang delok uripe ora bakal penak. Soale napa? La'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Akan dilaknat oleh Allah. Mila kula mbiyen yo lara ati. Kula ngaji ning klub malam teng lokalisasi jarene kula menistakan agama. Lak sakniki jenengan pikir, umpama tenan kula menistakan agama gara-gara kula ngaji ning klub malam, bisa menjadi wasilah hidayah untuk DJ internasional, DJ Katy Butterfly. Akhirnya 3 minggu yang lalu saya bimbing masuk Islam. Niku DJ paling seksi sak donya saking Thailand. Zaman biyen dadi DJ niku nyuwun sewu, kula kenal pertama kali. Niku lak lagi tampil DJ niku namung kotangan kali sempakan tok. Gus Miftah kok ngerti? Soale aku yo ndelok. Mila napa kula sak nggon-nggon nganggo kacamata ireng? Supaya napa? Lak nglirik men rake tok. Lah napa to Gus, lak pengajian kudu nganggo kacamata? Heeh, sing tak nggo kacamata. Soale napa? Lak kaca lemari abot. Masa pengajian kan nggo kaca lemari ning matane ya ora kuat kok. Kalau kemudian pengajian saya di klub malam dianggap menistakan agama, jajal dengan delok. Wasilah kula ngaji teng klub malam. Banyak tokoh yang kemudian masuk Islam gara-gara kenal kali kula. DJ Katy Butterfly niku ketoke seksi. Monggo tangan katok cekak. Tapi saben kondur kerja, saben kondur nge-DJ niku krungu adzan subuh niku ayem, Pak. Tanda-tanda hidayah. Jadi saya itu kalau mendengarkan adzan subuh ayem. Maka saat itu saya berdoa, "Ya Allah, berikanlah kepada DJ Katy hidayah." Mila kula niku mbiyen sak janjane mikir, sing mlebu Islam pertama niku kudune mboten Deddy Corbuzier, tapi DJ Katy Butterfly niki. Karena yang tertarik dan mengatakan nyaman denger adzan subuh niku seorang DJ agamane Buddha. Dajal le, wong sing seksi agamane Buddha krungu adzan subuh seneng. Lah awakmu sing Islam dari kecil krungu adzan subuh micek. Bajingan iki lah ya. Gayane mejite anyar. Krungu adzan subuh susah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, adan meneh. Sedotan kok nganti mencela-mencela kaya ngene iki piye ta iki? Sangel-angel. Ora apa-apa. Sedotan itu menggambarkan punya takmirnya. Berarti sedotane melentat-melentot, naik takmirnya melentat. Lak cangkem bosok to. Ana kiai ngombe kok gerem, lha iku ora ngajar to. Bocah niki saben krungu adzan niku seneng, Pak. Maka kemudian saya berdoa, "Ya Allah, berikanlah hidayah kepada dia." Kenapa? "Innaka lang tahdi man ahbabta, walakinallahu yahdi may yasha." Muhammad, kamu tidak bisa memberikan hidayah bagi orang yang kamu cintai, tetapi dia Allah akan memberikan hidayah kepada siapa yang dikehendaki.
Mila ana wartawan ngomong kula, Gus Miftah hebat bisa mengislamkan DJ Katy Butterfly, bisa mengislamkan Deddy Corbuzier, bisa mengislamkan satu keluarga di Jerman, bisa mengislamkan satu keluarga di Belanda. Kula niku ngislamke wong Belanda sak keluarga, Jerman sak keluarga. Orang masuk Islam melalui saya dari Australia, Antonio Skodori. Ada dari Iran, semacam-macam lah. Gus Miftah hebat bisa mengislamkan mereka. Kamu salah. Yang mengislamkan mereka bukan saya, itu hidayah dari Allah. Mong kebetulan bocah niku seneng rungokke ngaji kula. Orang Australia datang ke pondok saya. Begitu datang saya tanya, "What do you want? I will to be a Muslim." Utekmu ra nyandak niki, ra nyandak utekmu, ra nyandak. Yes. Bahasa Inggris gampang oleh. Sing artinya nyanyi, singing nyanyi, bernyanyi. Run lari, running berlari, song song kok nyanyi goblok lagu. Oh candi song song lagu, songong belagu. Oh, ini gampang. Pintu bahasa Inggrisnya door, pintu rano kuncinya gedor-gedor. Kulo niku salah satu yang kulo menyesal pak sampai hari ini, sing kulo sesali siji, ngopo bahasa Inggris kulo niku elek. Kulo niku angsal undangan pengajian dari negara bagian di Amerika. Ada 4 negara bagian di Amerika niku ngundang kulo ngaji, tapi komunitasnya mereka berbahasa Inggris, wong Amerika sana. Australia, Belanda, Islam negara-negara Islam di Eropa niku ngundang kulo ngaji. Yang saya sesali satu, ngopo bahasa Inggris ku elek. Jadi kula niku rung pede lak diundang pengajian teng Belanda niku rung pede. Bahkan kula niku ajeng diwenehi gelar doktor honoris causa dari Jepang. Kula luweh ra pede meneh. Lah ra iso bahasa Jepang, lak modar aku. Senajan to wong kene mbulu rejo iki rata-rata penghasilane bukan rupiah tapi yen. Yen ono ya mangan. Yen ra ono ya merongos lak ya. Ya pada pengajian ini kile pengajiane awake dhewe bengi iki ning Bulure Jawi amplope yen. Yen panitiane kelingan ya disangoni. Yen ra kelingan ya dielikke. Dadi nyuwun sewu, ketika saya dianggap menistakan, mesti aku dilaknat karo Gusti Allah. Wong la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Urip kula ning donya mesti ora kepenak, ning akhirat mesti ora kepenak. Tapi nyatane nyuwun sewu, wasilah pengajian di klub malam menjadikan hidayah bagi orang-orang besar. Nek kita seenten satu tokoh lagi sangat besar nembe konsultasi kalih kula tentang Islam itu bagaimana. Niki lak wong niki mlebu Islam luwe heboh tinimbang Deddy Corbuzier. Dan saya tidak bangga dadi wasilah hidayah di Islam Deddy Corbuzier. Bangga kula napa? Enggak ada bangganya. Kula ngomong karo Dedi, ketika dia mau masuk Islam, "Bro, I will to be a Muslim." Yus kono mlebu Islam mau kono. Enggak. Kalau saya harus masuk Islam, this is with you, harus dengan Anda. Kenapa? Karena yang mengenalkan Islam kepada saya adalah Anda. Deddy Corbuzier bilang, "Kula tolak, Pak. Kemarin di JKT Butterfly, kenapa kamu cari saya?" "Ya sudah, karena saya nyaman dengan Gus Miftah kok." Makanya saat ini dodolan agama niku, mensiarkan agama itu dengan cara yang menyenangkan mawon. Aja meden-medeni uang. Nyatane awak malah ngerti to, Dil? Ben malam Ahad paen pengajian ning pondok Songko Kalimantan moro teng pondok kula, Pak, njaluk diislamke. Songko Surabaya moro teng pondok kula njaluk diislamke. Dari Jerman, seorang ateis tidak percaya dengan Tuhan. Dia mengatakan Allah itu tidak ada. Agama itu tidak ada yang benar. Datang dari kota Hamburg, Jerman ke Jogja, terbang dengan keluarganya njaluk kula Islam ke. Namanya Mbak Vivi dari Jerman. Teko ning pondok iki rokan sampe teni. Fadil ndelok wonge, "Wow. Wow." Kula mboten, "Weh, ngene iki. Lah tuwa kok." Begitu saya tanya di DM kula Instagram, "Gus, perkenankan saya datang ke Indonesia, saya ingin kenal dengan Anda." Saya tanya, "Anda lihat saya dari mana?" Dia mengatakan, "Saya, I am watching you in YouTube, Instagram, medsos, Facebook, etc." Dia bilang.
Terus kenapa kamu pengen datang ke Jogja? Saya pengen Anda membimbing saya untuk masuk Islam. Alasannya apa? Jawabannya sederhana, Li. Because your Islam is relax, enjoy and happy. Karena Islam Anda itu menyenangkan. Agama Islam Anda itu enjoy, relax, dia bilang. Mula lah kula sana dinyek uang, miftah kila ngaji mung kakean guyon, kula ora urusan. Nyatane gara-gara kula guyon kata wong seneng kali Islam, Pak. Lah kula ngaji ning sarekem ora guyon dibalangi botol, Pak. Dibalangi botol mending lah dibalangi kondom. Modar aku, ayo kowe. Ning nyatane bocah-bocah sarekem niku iso kula bimbing. Sekian banyak kemudian orang non-Islam masuk Islam gara-gara pengajian yang menyenangkan. Guyon niku barang yang istimewa, Pak. Awakmu rame guyon kaya ngopo munggo kula ora masalah, sing penting ora maksiat. Kalau kemudian ditanya, "Kenapa Gus menapa pengajiane kudu menyenangkan?" Kula tak takon. Orang yang datang ke sarkem, yang kedatang ke kafe teng apa jenenge kan mbiyen? Klub malam jenenge apa mbiyen? Bahasane klub malam mbiyen niku napa? Selain kafe, diskotik. Orang yang datang ke diskotik, kafe, klub malam, niku nyuwun saya, wong seneng napa wong susah? Jawaban. Bocah-bocah gadah bangsa sing pengalaman jawaban. Kayak sing teko ning diskotike wong susah apa wong seneng, Li? Wong susah. Golek seneng ning klub malam, maka dikatakan dunia hiburan. Dugem, dunia gemerlap. Nggo wong susah golek seneng ning diskotik. Wong susah golek seneng ning sarkem. Pertanyaan saya, kenapa mereka susah mencari senang di klub malam, teng diskotik? Karena mereka tidak mendapatkan kesenangan di tempat pengajian. Milo pengajian kulo gawe nyenengke supaya mereka mencari kesenangan di pengajian, bukan di klub malam. Laning pengajian ini seneng, Pak, orang mungkin dugem ngono lho. Wong sing gaweane mabuk, bocah-bocah sing kula openi niku rata-rata wong susah. Mergo susah golek seneng kanthi mendem, padahal rampung mendem balik susah. Wis angel delok wae. Kowe ngapa mendem? Ning omah bojoku bajingan kok. Ngono kuwi. Mendem. Begitu tangi, piye? Ho-ho, bar mendem bojoku tetep bajingan. Ora ngelurubah. Kulo niku wong paling telaten, Pak. Ngurusi wong mendem, kulo telaten. Ngurusi wong lonte, kulo telaten. Ngurusi preman, kulo ya telaten. Kulo niku lak teng Surabaya, mantan-mantan germodoli niku langsung jemput kulo. Selamat datang Gus Miftah, presiden para pendosa. Niku kulo, ayo Gus ngaji ning kafe. Oke. Wah, akhirnya kulo teng kafe mlebu. Kulo pikir ning kafe pengajian koyo ning Bulurejo jilbaban. Ternyata begitu kula mlebu kafe niku jedak jeduk jedak jam 12 siang jedak jeduk wis do nyekel botol niku. Begitu kula teko niku, ya Allah, selamat datang Gus Miftah di kafe kami. Mbak-mbak niku kabeh ngerubung kula njaluk selfie. Kula nengok ngewo, susu tengen, susu ngarep, susu mburi, susu, ya Allah. Pengen apa mboten, Gus? Ya pengen. Terus pripun? Ngempet. Lho malah angel. Shalawat ala Nabi Muhammad. Ya, selawatan. Kowe megawe ra meneng wae, ayo selawatan. Iso mau lagu apa? Apa? Lost Doll. Ya apik, dadi nganti Lost Doll apik iki lho. Ibu-ibu sing mriku njaluk lagu napa? Eh? Derek, ora ana judul lagune Derek. Lagu anyar napa lagu lawas? Anyar durung dadi. Iso mau apa le? Eh? Ditinggal rabi. Ya, iya, ditinggal rabi. Iso ra ditinggal rabi le? Heeh. Ayo, tabuhi. Oke wis. Kira sambung buka HP, HP mu crossing gak ya? Iki vokalis sih, iki vokalis. Kok rupanya gak meyakinkan?
Ya dibuka di sini, rapopo maskermu gitu, ben ketok cangkeme. Apa? Ditinggal rapi, ya, kono. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Allahul kafir. Hei, sing ngon sapa eh? Hei. Aku njaluk tinggal rabi kok kafe-kafe iki lho. Dume aku cah kafe-kafe-kafe. Ya. Sing kira-kira orang tau dinyanyake ning kene lho. Wis angel. Ya, kuwi men rodok gaul titik. Lost Doll versi Gus Miftah. Ora iso mudun, mudun ora iso. Kuwi darbukane cekel. Wah. Bocah kok lemune kaya ngene iki lho, ya Allah. Sama kok weteng kabeh ta lele. Lemu banget. Wis ora apa-apa ya. Dasar lemu jawaban. Ora masalah, aku lemu mergo mangan sego. Daripada kowe guru gaweane mangan kanca. Carane ngene. Angel. Dasar elek jawaban. Ora masalah aku elek ciptaane Gusti Allah. Daripada kowe ketok ayu ciptaan kamera 360. Oh, no santai wae. Cantiknya wajahmu hanya akan menemanimu sampai tanah. Tapi cantiknya akhlakmu akan menemanimu sampai jannah. Wow. Sangar. Ngopo? Sangar. Randuwe untu. Dia jatuh cinta loh sama aku. Orang jatuh cinta itu seperti hukuman mati. Kalau enggak ditembak ya digantung. Iya. Ala kon gombal ono aku oke. Ada. Ayo. Tabui. Los dondang lanjut lehmu masih ya tabui. Lu aku bengok-bengok. Hadroh al Haddad. Yo, ana Buya Haddad Alwi ora tenanan. Apa diwale? Aku nyekel terbuka kowe ngaji ning kene. Ayo. Ngaji kok nyantai banget lho. Monggo Kiai, nggih. Yo, wis pokoke seneng mawon. Wong urip ra ono sing malah mak tarik ses wae lho cah iki. Gue tarik saya semelu nyusul dalang seno lo gue. Orang nasi ngiro nyawa kangi. Dalang seno ni gue setahun yang lalu, kulo keng wayangan teng pondok. Kulo telepon, Mas Seno, gue Gus, ulang tahun pondok kosong no pembuatan. Waduh, kulo pun isi ya Gus. Gue pun tahun ngajeng, gue. Lah kulo kandani, Mas Seno, buat jenengan ini nganggu istirahat. Rupanya jenengan layu nih lo. Masuk benbengi kok melek-lekan. Malah jawab kulo ngeten. Ya, sing kesel niku jenengan, Gus. Lah pripun? Kula sewengi mung pisan, jenengan sedina ping 5. Lah ya beda. Aku ping 5 sak jam kuwi sewengi utuh. Dalang iki ampunan, Pak. Kula niku cedhak kali dalang entus, tapi kula sakniki dereng ngerti piye carane ngempet nguyuh sewengi utuh niku, Jan. Kuwi lara dalang ra iso lho kuwi. Apa manuke dilakban, aku ya ra dong. Angel, angel. Tapi dalangnya tak pikir ra pinter. Lah pripun? Lah wong sindene wayu-wayu sing disawang debok goblok, goblok iki lho. Los dondang lanjut lehmu masian tutuk no senengmu rasa mikir akhirat nanging elingono yen Israel nakono kabarmu tandaning iku ora rindu nanging pengen banget jabut nyawamu ya Rabbi sholialamu'abad ya Rabbi sholialai wasalim ya Rabbi
sholli ala Muhammad. Ya Rabbi, ya Rabbi, sholli alaihi. Ya Rabbi, sholli alaihi wa sallim. Sholli ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Malah tabuhanmu kaya ledek munyuk. Sangel, angel. Mila Bapak Ibu, kecintaan kita kepada Kanjeng Nabi niki harus melebihi apapun. Ayo, saya kita takon ibu-ibu. Bu, luwe seneng bojomu napa Kanjeng Nabimu? Sangel, angel. Saya ki wong lanang. Saya ki wong lanang jawaban. Heh, Pak, jawaban. Luwe seneng bojomu apa Kanjeng Nabimu? Lanang kok nabi. Bojo Kanjeng Nabi niku mesti nyelametke, bojo rung mesti nyelametke. Kanjeng Nabi ora iso ditukar. Bojo neko-neko ijolke. Oh, manut. Cah cilik iki lho monat manut kowe. Iki kita ambien pas gawe mbokne ayel-ayelan karo bapake. Lha wong tak kandhane jan cah cilik. Lah kowe cah gedhe, lha ora ngajar to kuwi. Ada iki lho. Lah mumet ndas kuwi. Lho kah? Angel, angel. Ya wis ora apa-apa. Anake PRT to kuwi? Oh. Putune RT. Aku ki lak diayali lonte biasa ya. Diayali preman biasa. Diayali cah cilik baru iki aku. Mila wong wedok iki lek karo sing lanang aja ngeyel. Kenapa? Anak itu peniru terbaik. Maka berikanlah contoh yang baik supaya ditiru oleh anak-anakmu. Kula niku kacilik ngomong kalau guru-guru kula, ngomong kali kanca-kanca kula ning pondok niku basa. Soale napa? Kacilik kula ndelok ibu kula basa kali bapak kula. Mila kacilik kula ya basa. Soale bapak ibu kula niku lak ngendikan basa. Urung tahu ibu kula niku ngomong jangkar oleh bapak kula. Ayo Pak Madang orang tahu. Pak, darane pun siap, monggo dahar. Kira-kira wong Bulurejo ngoten niku napa mboten bojomu? Belas. Mila dadine ya putune RT-ne iki lho. Momet ndas iku. Kowe ngopi ra le? Bajigur, bajigur. Buyar pengajiane. Kowe pengen kopi ra? Oh. Rawang suli nggih, anak itu peniru terbaik. Maka berikanlah contoh yang baik supaya ditiru oleh anak-anakmu. Tenan Pak, kula niku kacilik basa, Pak. Kula niku ngomong kali ibu kula kat kula cilik iso ngomong wis basa. Soale isin ndelokke bapak ibu kula niku lak ngendikan basa. Maka saya ya basa. Aja jenengan mulai dalu menika mungkin basa ali bojomu. Kondur bojomu mlebu kamar takoni. Bapak pun apa dalu menika panjenengan ngresekke mateni Yahudi? Angel iki lho.
mlebu kamar jenengan bengok karo bojone, "Pak, untone pun siap." Ngono. Oke. Angel. Karena tidak dibiasakan. Mila nyuwun sewu. Kenapa kemudian kita mencontohkan Kanjeng Nabi? Nabi Muhammad niku etalase yang komplit. Kewabah kahanan donya niku iso dicontoh hanya dari sosok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing dimaksud wakana sallallahu alaihi wasallam akmalan nas niku nyuwun sewu, mboten namung jasate, Pak. Tangandane nggih, napa kula musim corona niku kok tambah sehat? Kula niku awal corona mundak 83 kilo. Dadi lemu meneh nika. Sak derenge kula ketemu Mas Jedi niku bobot kula 105 kilo. Pas ketemu Mas Jedi karo Buser nika 70 kilo. Wingi awal lockdown 83 kilo. Soale awal-awal lockdown niku lak mung go fat. Kabeh dipangan ra duwe kegiatan ning omah lockdown. Otake ngelok pendapatan don. Wong Bulurejo OTG ora tahu gajian. Tak mire PDP pendapatan depending. Lah kowe beda PSBB, perasaan sing biyen-biyen. Iya. Yo angel. Akhirnya napa? Kula niku maca sirah nabawiyah ki isin. Ndelok fisike Kanjeng Nabi umur 63 tahun, tapi Kanjeng Nabi niku sehate ra umum, Pak. Jenengan yo sapa pinten, Pak? 67. Kanjeng Nabi niku 63 tahun, lara mung ping pindho tok. Niku nawon namung puskesmas. Pusing keselio masuk angin. Dadi ora ana kok Kanjeng Nabi duwe penyakit generatif. Penyakit generatif niku napa? Jantung koroner, gula, diabetes, stroke, ora tahu. Kan ora lucu, Nabi kok stroke ora lucu. Kanjeng Nabi ora tahu stroke. Jenengan tahu apa penyebab penyakit stroke? Penyebab penyakit stroke adalah adanya ketidakseimbangan antara stroke gaji dan stroke belanja. Stroke. Eh? Belanja kan penak. Tuwetel untumu lho kowe. Dito RT ini kan di RT ini. Oh alah, apa itu nih sergap ngaji malah mbahir atau ngaji? Mbahmu ngaji ra? Mbahmu ngaji ra? Ora? Oh. Eh, keren nih. Wong oh, dikandhane malah angel-angel aku sing ketok. Eneh. Kelingan mboten biyen adegan dalangan terus niku lak main perang wayange lambe gelut niku sing diguak napane? Wayange uncalke wer. Diluk meneh hooh, putune RT-ne tak uncalke wer. Wa akmalan nas niku tidak hanya fisiknya, fungsi otaknya Kanjeng Nabi ngendikan Habib Lutfi. Dadi otake menungso niku lek dibagi, Pak, ente otak kanan, ada otak kiri, ada otak depan, ada otak belakang. Bahasa lainnya apa le? Ada otak besar, ada otak kecil. Kanjeng Nabi itu semua fungsi otaknya, otak kanan, otak kiri, otak besar, otak kecil, depan, belakang, semuanya di atas sempurna. Lawa ide lak beda. Lak menungso niku ana sing dominan otak kanan, tapi otak kirine kecil. Otak depannya bagus, belakangnya jelek. Lak bocah iki beda. Kuwabeh ora ana sing apik. Lha. Dadi lak sesuk bocah iki ketiba kok panggung, kuwi karo mbokne sing dicekeli ora sirahe, dengkule. Piye le dengkulmu ora apa-apa, soalnya uteke dengkul malah. Lah Kanjeng Nabi itu semuanya sempurna. Buktine napa, Pak? Tak dongake wong mriki semoga kaji kabeh. Amin. Jenengan pirsa, wong lempar jumroh itu ada berapa waktu? Ada banyak waktu.
Kenapa Kanjeng Nabi itu membuat mekanisme lempar jumroh 1400 tahun yang lalu niku lak haji tasih sepi. Daerah Jamarot niku tasih sepi. Paling wong haji namung wong 500, wong 1000 zaman Kanjeng Nabi. Artinya apa? Zaman Kanjeng Nabi niku lempar jumroh cukup satu waktu ora bakal desak-desakan. Paling sing haji wong 100, wong 200. Tapi Kanjeng Nabi sejak saat itu membuat mekanisme lempar jumroh itu ada beberapa waktu. Soalnya nopo, Kanjeng Nabi sudah memperkirakan sesuk umatku sing bakal lempar jumroh ki wong okeh banget, jutaan orang. Kalau lempar jumroh hanya di satu waktu, maka akan banyak memakan korban. Buktine 3 tahun yang lalu 2017 pas kula haji terakhir niku nyuwun sewu ida-idaan tiang Iran niko gara-gara pintu masuk dan pintu keluar jadi satu sing mati ribuan orang. Niku kali Kanjeng Nabi sudah dibuat mekanisme sake cerdase Kanjeng Nabi lempar jumroh waktunya banyak supaya orang milih tidak berdesak-desaan. Malih coba kita lihat bedone Idul Fitri karo Idul Adha. Napa lak zakat fitrah niku nyuwun sewu sewengi tok weh oleh menjelang hari raya Idul Fitri sadurunge salat zakat kudu wis rampung. Sementara Idul Adha mbeleh sapi hari Idul Adha plus 3 hari tasrik. Karena Kanjeng Nabi sudah mikir jauh hari. Lak beras kuwi gampang bagine, gampang nyimpene. Tapi nopo motong korban sampai patang dino? Soale ora kabeh wong Bulurejo duwe kulkas. Nggih mboten? Hari pertama Bulurejo Masjid Al Ikhlas bleh. Hari kedua wong Bulurejo oleh songko tonggo kampung. Bahkan Gus Miftah niku lak mbagi hewan korban niku nyuwun sewu sampai 5000 kantong. Wong Groso biasanya kebagian. Lah wong Bulurejo ora kebagian berarti ora tau melu ngaji ning pondok. Gampang wae. Karena sing biasa ngaji teng pondok niku sing gon-gon terpencil kula absen kula domi daging. Kula biasa mbagi niku 5000 sampai 6000 kantong, Pak. Karena kula biasa mbagi daging niku 6 sampai 7 ton. Kula bagi. Itu mekanisme yang dibuat oleh Kanjeng Nabi begitu luar biasa, Le. Ayo. Kenapa kemudian ajaran Islam luar biasa? Ketika dihinakan kita marah. Contoh soal poligami. Ngopo wong lanang oleh poligami, wong wedok ora oleh poliandri. Wong lanang ngopo kok oleh bojo papat, wong wedok ora kena bojo papat. Alasannya logis. Kula kok mboten pendukung poligami nggih. Kula ora bakal poligami karena saya terlalu cinta dengan istri saya. Lelaki yang hebat bukan lelaki yang mencintai banyak wanita, tetapi mencintai satu wanita dengan banyak cara. Kenapa saya ngomong seperti itu? Karena direkam kamera. Yang jelas di belakang lelaki sukses ada istri yang hebat, betul? Dan di belakang istri hebat ATM-nya 4. Larotik ATM ya nesu kok. Kenapa Islam membolehkan poligami, enggak membolehkan poliandri? Logika sederhananya gampang. Ibu-ibu sing ra setuju karo poligami jenengan salah. Kulo paham poligami niku angsal, tapi kulo mboten purun di poligami. Lah itu bahasane pas. Poligami enggak boleh, berarti Anda menentang Al-Qur'an. Ngopo wong lanang oleh papat, wong wedok oleh siji tok? Cara gampange ngeten. Iki ana gelas papat. Sendoke siji. Sendoke siji. Sendok iki iso nyemplung mriki, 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 mriki. Tidak akan menimbulkan fitnah. Bar nggih ngudak apa iki? Gelas iki ngudak kene angsal. Ngudak kene angsal. Ngudak kene angsal. Sing dadi masalah niku nyuwun sewu gelas siji sendoke papat. Dadi lah wong wedok niku nyuwun sewu. Ibarat wong wedok niku gelas siji kok sing nyemplung sendok papat. Begitu ana apa-apa ning gelas iki pertanyaane sing dadekke apa-apa kuwi sendok sing endi? Paham ra, ibu-ibu? Kula mboten dukung poligami lho nggih. Tapi lak sendoke siji gelase papat. Begitu nyemplung gelas kene, kok iki diudak-udak, tetep paham oh sendoke iki mau. Ngudak sijine tetep oh iki. Ngudak sijine sampai papat, tetep sendoke ketok. Oh iki miftah, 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 miftah. Papat.
Sing dadi masalah niku sitine siji miftahe papat. Lah iki cilaka iki. Gelase mung siji, lanange papat. Miftah, takmir, RT, RW. Begitu gelase niki meteng, pertanyaane iki anake Miftah, anake RT, anake RW, apa anake takmir? Kalau itu terjadi balik ning zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah niku lang golek mantu. Omah sing ana anak gadise diwenehi gendera umbul-umbul. Bocah sing naksir bocah niku antri ning omahe wong tuane. Bagaimana cara memilih menantunya? Nyuwun sewu. Kon mlebu kamar icip-icip calon temanten putri. Sinten sing dipilih dadi mantu? Ngenteni anak wedoke meteng. Begitu lahiran didelok mirip sopo. Kok lahir anake ompong? Wah, putune RT-ne. Kok lahir anake gondrong? Oh, bapake Miftah. Niki jahiliyah. Maka disitulah kemudian mekanisme Islam berlangsung luar biasa. Akmalan nasi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila dalu menika kula ngajak Bapak Ibu, lak jenengan tresno tenan karo Kanjeng Nabi, ayo titik-titik dicontoh akhlake Kanjeng Nabi. Ora usah sing angel-angel. Biasakan mulai dari sekarang, la yasrobanna ahadukum qaima. Yo sekali-kali lak ngombe yo ora usah ngadeg. Mila kula niku lak naik sepedaan niku, kula sakniki nembe seneng sepedaan. Begitu ngombe yo lungguh. Jangan kemudian berdiri di atas sepeda. Niku akhlak sing cilik. Oh, Kanjeng Nabi niku carane dahar, idza akala hadukum fala yamsah yadahu hatta yaliqaha aw yuliqaha. Ketika salah satu di antara kalian makan, jangan mencuci tangannya sampai kamu menjilatinya atau menjilatkannya. Niku sunah, Pak. Dadi lak jenengan dahar, tangane dimut utawa kon ngemutke bojone niku hukume sunah. Jadi bapak-bapak makin jenengan kondur dahar rampung bojomu diceluk bu, nanti cangkemmu nyoh, ini ku sunah. Tapi itu hanya berlaku untuk pasangan suami istri, tidak berlaku sesama anggota garda bangsa. Ngumalah rukoncone mut-mutan, lih dilok cangkemmu nyoh, jiji. Ilo kula matur, lak jenengan seneng tenan karo Kanjeng Nabi, ayo. Dan apa yang dibuat oleh Kanjeng Nabi niku ora ono sing abot, Pak. Contoh masalah poso. Kula niki lak tasik istiqomah poso Dawud. Sampai hari ini kula tasik Dawud. Wau kula poso sesuk ora sesuke poso. Dadi sedina poso sedina ora. Termasuk bulan Ramadan kula nggih Dawud. Dadi posone Kanjeng Nabi iki gawe santai, Bu. Ngene ngene. Dadi umat e Kanjeng Nabi kaya awake dhewe iki sing dicontoh santai-santai mawon. Kanjeng Nabi niat poso, ndelalah bojone masak. Ayo Mas Muhammad dahar, Kanjeng Nabi saat itu langsung membatalkan posone demi menghormati istrinya. Niku dicontoh mawon sing wonten niku gampang. Tapi satu hari Kanjeng Nabi niat ora poso. Sunah lho nggih. Karepe dina niku mboten poso. Takon karo bojone, "Dik, kowe masak apa?" "Ngapunten Kanjeng Nabi, kula mboten gadah daharan." Kanjeng Nabi langsung niat poso. Lah wong lanang kira-kira iso nyontoh ngono apa ora? Lah awakmu pas poso, bojomu masak, enggak akan jadi masalah. Ayo Pak, aku wis masak. Oke, sing dadi masalah niat ora poso, ra ono masakan. Kira-kira bojomu menengko napa mboten, Bu? Wong wedok ora jelas. Ning wong wedok iki nyen aneh kok. Sing gaweane ngapusi niku wong lanang napa wong wedok to? Lanang wedok le? Lanang. Cek tak nganggo mic le. Jawaban sing biasa ngapusi wong lanang apa wong wedok? Lanang. Didelok. Aku ora setuju. Wong lanang njen tukang ngapusi ning wong wedok luwih parah tak kandhani. Wong wedok kakean aturan. Lanang ra oleh nongkrong. Lanang ra oleh kumpul karo kancane, lanang ra oleh nyekel duit, lanang mung kon golek duit tok. Ya kowe ra usah rabi karo wong lanang, rabi karo tuyul wae tak kandhani. Ah sing gawene ngapusi ku wong wedok kok delok wae wis. Rambut sambungan.
idep keroan, irung ketok mancung yo mergo suntian, untu merongos kawatan, ketok dhuwur yo mergo sandal jinjitan, ada susu gede ganjelan, ayo kowe ngono gaweane bengak-bengok wong lanang tukang ngapusi, sing ngapusi iki raimu iki lho yo tak kandhani. Angel, angel. Lha Bapak Ibu, pon ngaten mawon, ayo dicontoh di titik mawon. Kula niku urung tau mbatalke poso Daud, Pak. Mbatalke pisan kula. 3 minggu sebelum Sekda DKI difonis corona. Ketemu kali kula teng balai kota Jakarta. Kiai, teng Jakarta. Iya Pak Sekda, saya mau syuting di Trans 7. Bisa enggak mampir balai kota? Saya pengen jumatan sama Gus Miftah. Saya datang. Cepet ya Kiai, mes jumatan. Saya langsung berangkat. Akhirnya dugi balai kota, kulo pas poso, rampung jumatan, Pak Sekda niku ngendikan ngeten, Kiai, temenin saya makan siang. Maaf Pak Sekda, saya puasa. Sekda niku ngomong apa? Gus, ayo toh, temenin saya makan, gak usah puasa dulu. Siapa tahu ini makan kita terakhir. 3 minggu sebelum beliau meninggal. Gus Miftah, posone dibatalke saja, temeni saya makan. Siapa tahu ini kita makan terakhir. Dan Anda tahu, akhirnya saya tuh enggak pernah batalke poso. Gempon Pak Sekda saya batalkan puasa. Wes jam 1 awan. Akhirnya saya ikut makan Pak Sekda. 3 minggu kemudian saya dikabari sama Mas Anies Baswedan, Gubernur DKI. Gus, Pak Sekda sakit. Pada hari itu saya ada jadwal syuting ngobrol bareng Gus Miftah teng iNews TV niku kali Pak Anies Baswedan. Pak Sekda sakit, doakan ya Gus. Dan ternyata benar. Makan siang saya di hari Jumat itu adalah makan terakhir saya dengan Pak Sekda. Delalah kula niku nyenengke Pak Sekda dengan membatalkan puasa saya. Mila kula mbatalke poso ketoke dosa. Mboten wong nemen namung poso sunah kok, tapi atas nama idkhalus surur, membuat orang lain bahagia. Lah Kanjeng Nabi niku ngatur ngoten niku lho. Tapi lak poso dawuh jarene lak batal mungkin mulai dari awal meneh. Lak mulai dari awal meneh jenengan duwe pikiran ngoten niku soalnya jenengan poso dawuh duwe tujuan tertentu. Lak kula niku mboten poso nggih poso. Soal gara-gara poso urip kula digawe penak karo Gusti Allah niku mboten urusan kula. Jenengan niku lak ngibadah kakean tujuan tertentu, mila ngibadahe dadi abot. Nembe butuh salat hajat. Ora butuh ora salat hajat. Lah kula mboten butuh ra butuh kula tetep salat. Ora kudu salat hajat, soalnya napa saben salat niku mesti ana hajate. Wong abot batalke poso soalnya napa duwe tujuan tertentu. Aku lak poso men sugih, engko lak tak batalke aku ra sida sugih. Lah kula mboten poso ya poso, umpama kudu batal ya ora apa-apa. Teneh mung sunat, awan-awan sewu poso sunat. Ndelok kula poso awan-awan bojo kula njaluk kelon. Ya oke. Wong nyenengke bojo niku nggih pahala kok, nggih napa mboten? Kula wis niat oleh pahala poso plus oleh pahala ngeloni bojo kula. Sing masalah niku sing njaluk kelon bojone tangga. Sangel ya. Saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo jaluk donga wacan Quran najan sak kalimah. Lamun ora dikirimi banjur bali brebes mili bali nang kuburan mangku tangan tetangisan sholli wa sallim ta iman ala bada sholli wa sallim ta iman ala bada wal ali wal ashabi iman kebaco temenan ger
Anna turunku koe ora wirang podo mangan tinggalanku. Lamun aku bisa bali ning alam donya bakal taring kesi donyaku sing hise ana. Salli wa sallim ta'iman ala bada. Salli wa sallim ta'iman ala bada. Wal ali wal ashabi man qad wada. Wal ali wal ashabi kami cinta tanah air Indonesia. Dulangi jamaah jawab sing banter. Kami cinta tanah air Indonesia. Kami bangga jadi bangsa Indonesia. NKRI akan selalu kami jaga demi kejayaan bangsa Indonesia. Sholli wa sallim daiman ala mada. Sholli wa sallim daiman ala mada. Wal ali wal ashabi man qad wada. Wal ali wal ashabi man qad wada. Sampun jam setengah kalih. Donga bareng-bareng tolak corona. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shrif annal ghala wal waba wal bala wat taun wal kuruna innaka ala kulli syai'in qadir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil adzim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil adzim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil adzim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bulurjo Masjid Al Ikhlas matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.